Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu at-tasi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 19 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Arba'atun fil jannati ku khairun minal jannati. Arba'atun te barang papat minal khisali saing pira-pira tingkah fil jannati ing dalam swarga iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga iku. Nafsiha ya kahanane swarga. Ana barang papat sing luwih apik timbang papat liyane yaiku ning swarga. Ning swarga siji al-khuludu ta status langgeng, al-khuludu ta langgeng, manane status langgeng fil jannati ing dalam swarga. Iku khairan luwih apik minal jannati tinimbang swarga. Ai itolatul iqamati tegese uti suwene manggon fil jannati ing dalam swarga iku an'amu iku luwih nikmat li ahliya. An'amu iku luwih nikmat li ahliya kedue ahli jannah min wujudi nafsil jannati dibanding wujude kahanane swarga. Wa khidmatul malaikati utawi oleh nglayani malaikat fil jannati ing dalam swarga li ahliya maring penduduk jannah iku khairun wa apik minal jannati tinimbang swarga. Wa khidmatul malaikati mongko utawi oleh nglayani malaikat iku tadulu nunjukna apa khidmah la ziyadatir tifai ahli jannati ing atase dhuwure ambahe dhuwure pangkate ahli swarga. Nomor 3 wajiwaru ambiya ilan ngancani pira-pira nabi dikasril jimi lan kasro jim wa dhamiha lan dhamai jim wajiwarul ambiya. Wajiwarul ambiya utawi wajiwarul ambiya mingkur bihin sanging para ahli swarga fil jannati dalam swarga. Di ahliya kedua penduduk swarga khairan wa api minal jannati dibanding swarga. Jadi jenengan teng swarga niku misale mau sedina kan ya tersiksa. Berarti sing nyeneng wae iku siji swarga, nomor loro status langgeng. Nanti status langgeng ning swarga luwih nyenengno timbang napa? Swarga. Artine mlebu swarga ora mau sedina. Terus dikhidmati malaikat. Nomor 3 tetanggan mbek para nabi. Ketika kita tetanggan mbek para nabi berarti kita ning kampung para nabi. Kampung para nabi artinya kampung para orang sing diridani Allah. Berarti kita melok grup-grup wong sing diridani Allah. Wa hasuna ulaika rafiqa wa hasuna lan bagus apa ulaika mungkon-mungkon wong akeh apane rafiqon dadi kancane utawa dadi tanggane. Nomor terakhir yang paling penting waridawa lan ridane Allah. Waridawa kita ridane Allah fil jannati dalam swarga al ahliya sange penduduk jannah iku khairun luwih apik minal jannati dibanding swarga. Terus paling menyenangkan lagi di surga dibanding surga itu sendiri adalah status kita diridani Allah Subhanahu wa taala. Itu masyhur nih. Terus dene hadis sahih diterangkan wong mlebu swarga iku ya kowe pertama mlebu swarga iku ya waco tenan. Iki sing awamun nas, maksudnya awamun nas kowe mlebu swarga langsung seneng. Sing dunya bojone wae elek langsung golek widadari sing bosen melarat langsung pesta makan minum. Nanti lali swarga ono sing duwe. Paham? Masyhur tengene hadis sahih. Wareng wis menawa wis kuwelon mangan-mangan ngene-ngene terus diumumno mbek pangeran. Kon sowan. Kon sowan niku mergo yo do lali nak swarga ono sing duwe saking no. Ya maksudnya sing ora nabi sing kowe-kowe nak nabi yo ngerti aturan no. Terus wareng ditakoki pangeran, apa sudah cukup apa yang saya kasihkan kepada kalian? Sampun Gusti, kowe gak njaluk apa meneh mboten Gusti pun cukup. Mergo ning donya bojo elek sitok ngono 70. Wayu wis. Pangeran takok. Lha kok ora njaluk ridha? Wah nggih Gusti ora paham becing terus akhire Allah ngumumno. Ukhillu lakum ridwani fala askhatu alaikum abada. Ukhillu manggono ingsun alaikum ngatasi sira kabeh ridwani ing ridha ingsun. Fala askhatu alaikum abadan. Saiki tak umumno nek kowe iku wong sing tak ridani lan aku ora bakal benci kowe bendu kowe selawase. Langsung sujud muni ya Allah enggak ada nikmat sebesar iku. Padahal ya ora tau njaluk iku mau mergo paham. Tapi ini penting sekali. Apa artinya kita di surga? Kemudian durasinya terbatas atau jaraknya terbatas. Atau apa meneh iku istidrat mu trimo lulu, mana ini pintere ilmu. Jadi yang paling penting itu swarga itu di status langgeng. Itu loh ya, timbang swarga kita dilayani malaikat itu bukti orang terhormat.
kancanan Nabi berarti melok kelompok sing terhormat terakhir diridani Allah Subhanahu wa taala. Bahwa kita mendapat nikmat itu ora lululonan, ora dilulu, tapi hakikat ekspresi sanggo ridani Allah Subhanahu wa taala. Waridho wa taala fil jannati khairu minal jannah. Waridwanum minallahi akbar. Kabeh ning dunya ning akhirat paling gedhe namung ridane Allah. Li anna ridwana wa ta'ala krana satam ridane Allah taala iku akbaru luwih gedhe bijami ini ami dibanding sakabehane pira-pira nikmat. Nah jenengan kula ijazai ridane Allah iku iso mbok sampekno iso mbok tok nak kowe iku ridho be Allah taala. Disebut radhiyallahu anhum wa radu anhu. Jadi wong iki iso diridani Allah nek dene dhewe ridho be Allah. Mulane wong sing kuper, sing sering becucu, sering merengut itu kemungkinan dadi wali ku kecil. Piye-piye dekne kesane tadajjur ta'ardi ngrasa gak enak, ngrasa kolak terus Sidina Umar kolak ngrasa gak nyaman be pengira. Nek kula biasa misale teng kamar piyambak kok terus gatel terus kukur-kukur kok ekspresi kula misale merengut ngoten langsung istighfar. Karena takut saya kula teng bumine Allah hari itu. Jadi bayangno misalnya kowe di pembantu atau duwe tamu mbok sugoi sarapan terus mangan iku ketok ambek corong Jawa nyenyeh. Kaya iya kaya ora terus ketok kurang ini kurang itu. Tentu ngene iki gak nyenengno. Saiki Allah gawe kowe ning dunyane ning gone bumi. Kowe nganggo fasilitasi Allah kemudian sangane kowe gak nyaman, kukar-kukur, merengut, ngremeng. Ane jenis kira bakal jadi wali. Orang di Krishna itu sangat paham. Mereka tadajjur. Nah, kalau sering ngamuk, ada santri atau kiai atau konco atau alumni soal aku ada sidik-sidik ngeluh, kalau sering ngamuk. Bukan karena kita anti kemiskinan, enggak. Kita itu pertama dididik jadi manusia, pertama dididik jadi mukmin. Guru-guru kita orang nopo wajib ridho be qada qadar khairihi wa syarrihi. Ya soal kok tetap merengut, itu mergo jibilah watak kita merengut, tapi kita lawan, apa? Kita lawan. Dia mau misalnya dua santri melarat, serai nak di santri melarat, marai gak iso bantu, kok di santri juga gak senang mergo sombong, di santri goblok rasa senang mergo goblok, pinter, wedi keminter, kuwabe di sono, repot, pas lokan macet, geremeng, ngoro. Taman api, dunia taman tok mari maksiat. Kuwabe digremengi terus biji kae. Ini kula suwun sangat latih. Pertama nabi dadi nabi iku pertama nikmate Allah iku diantarane iku alam nasrah laka sadrak dadane napa dijebak. Pama yuridillahu ayyahdahu yasrah sadrahu napa lilis. Saiki santri iku kadang katut pengamat. Katut pengamat iku Indonesia diamati pengamat seakan-akan pemerintahan kita gak becus ngurus negara, terus ngeluh jadi wong Indonesia. Engko ana kiai dirasani tonggo kiai gedhe lali tanggane yo melok katut. Jadi semua protes kita itu katut ning ati ora oleh. Indonesia begini sudah sangat baik. Kira-kira ora kaya zaman londo zaman. Tapi kita syukur ora krana ngelem pejabat, sepanjang kita gampang gampang. Karena tadi ridane Allah itu bisa disampaikan, bisa kita dapatkan nak kowe ridho be Allah. Radhiyallahu anhu iku dimulai waradu anhu. Kowe yo ridho be Allah. Nah, kula ora seneng kancanan wong gremeng. Kula nurin protes be bapak wis tunggal. Pasti protes ora kok protes gedeng ngoten. Kula nurin janggal. Bapak iku luwih seneng kancanan wong mlete, wong sombong timbang wong sopan. Kula rene janggal. Bapak untuk kanca akrab, melarat mlete ora karo. Pol mlete. Sono kanca melarat men ngeluh, bapak wis akar sing mlete. Sing mlete iku bapak kabudut itu 5 tahun lagi kabudut. Mlete niku. Wis lara ora kuar wae tak titi. Saged mboten iku gagah kenapa wong bisa saged. Mlete wis lara suru tak takok saged. Ora iku sini kok nabuk wong bisa gelem jeng. Mlete niku. Mlete niku. Madal nyontek yo melarat wong nate buru ibu ya nate kula kan. Nggih kula mun dadi kiai nggih mun teng omah bapak mun ngoten. Kok wis pokoke mletene, Pak. Barang kula tambah suwe tambah dadi kiai, pancen kancanan wong ngeluh iki luwih lara timbang kancanan wong sombong.
Wong sombong ku penak sate ra duwe duwe ning dunya ora duwe mah. Ngenakno wong ngono apa? Ngenakno wong. Lah dene lara tak takoki dari sehat jadi. Kon aku wong ya cek gelem. Maksudnya iku cek lara tangane maksudnya cek kuat dari. Maksudnya ora. Ternyata tadi bagi bapak itu ini kan saya tatap ternyata bagi bapak itu seneng kancanan wong ning donya happy itu luwih seneng luwih gampang pantes nang kersane Allah timbang kowe ning donyane Allah kowe gak ketok happy ya mau misalnya kowe ngrumat bocah ketok turu kukar-kukur sampean ditebasi wae sawangane nggon turune gak mangan yo ngono koyo kayak apa kita tersinggungnya dengan orang yang kita rumat perlakuannya seperti itu. Kali ke rumah bocah turu rusolah brek langsung turu molet ngworo semeneng sing apik tenan iki mau mangan tempe apa lep entek telandunan semeneng wariku guyu asal dhewean susah seneng timbang rumat apa itu diresiki sawangane glebakan koyo gak resik kok mangan kan koyo gak rido men tak jamin tak khusyuk kaya apa bergembang ra ngarah dadi wali tak nek dadi wali tak lorot yakin wis gak seneng karena bahaya. Nah, mungkin bapak sering, Mbah Mun nggih ngoten. Kancanane seneng ngomong ngene. Karena tadi lebih gampang mengekspresikan ridho mek kersane Allah Subhanahu wa taala. Lho iki bumine pangeran lho kan. Kowe ora ridho ku piye? Misale kowe dikek bojo elek lah kowe hak apa ning donya ora melok duwe pira-pira dikek elek lagi. Dikek ora melok duwe. Ya Allah. Mati kula sampai nyolati jadi bunyi. Tapi mati ya tau nangis pos kabuan tuh. Mati beda, mati terus. Wong urip kira mati. Suwate. Model itu. Tuh. Bapak udah ajaran sing kula kenang sita, nang ngandane melarat-melarat itu. Wong melarat-melarat itu kadang wis umur 50 tahun sudah ta. Aja kesusu balik. Lagi ngopo, Bang? Mari ora kulino sing awak dhewe kan kulino melarat nah sugih malah ora kulino. Jadi mau dikai guyonan tok, semua kemiskinan, semua kenaifan, semua kesalahan kita karena kita tidak pernah sempurna itu lucu-lucunan tok. Nggo ngelawan nafsu kita sing gremeng. Lan nasihat Sayyidina Umar iya kawal kolak wa tadzkur wa ta'adzib. Wa kalau tenan niku di antara fatwa Sayyid Muhammad yang diulang-ulang di beberapa kitabnya itu dawuh Sayyidina Umar wa iyyaka wa tadzkur wal qalaq wa ta'adzibin nas. Kamu harus menghindari gremeng, pahpoh, wa ta'adzibin nas dan merasa sakit ketika ketemu manusia. Karena kamu merasa sakit itu sudah keangkuhan. Ketemu wong intelektual melete ke ngeluh. Melete intelek, kok ketemu wong kutuk meneng. Gak duwe pendapat, wis wong meneng. Terus kowe njuk ketemu sapa? Kepene itu iblis. Kabeh wong kok mbok kelu. Mulai bolak-balik itu tamu intelektual itu harus aku pesantren gini. Wis tak gawe lucu ngene. Kok jenengan boten ngreaksi dhewe kowe gawe pondok dhewe kok atur ngono ya muni ngono. Wadang ketemu tuamu khusuk malah ngel-ngel wong nah teko meneng. Wonten apa meneng nderekno dawuh. Meneng nganti bar ya meneng. Maksude piye? Saking sopane, mau mlungker tok. Teh disugono yo meneng ae kon ngombe lagi ngombe. Engko nek ora dikon monggona yo ora ngombe. Ngel-ngel wong. Sopan tapi ngel-ngel wong. Jajal misale tamune wong ra jelas teko dek. Sehat misalnya terus. Kayak teh diombe bariku pokro bariku pamit mulai alhamdulillah nasawan. Anak piro 3. Sehat kabeh sehat. Mripate loro kabeh pokoke. Sikile yo loro kabeh apa? Sehat. Wadalan atuk wis tenang. Eleng-eleng kita ridane Allah didapatkan dengan sangka radhiyallahu anhum wa radwan. Nek kula suwun sangat ojo geman nuruti susah juga. Wes ngandel kula. Soal terpaksa susah mergo watak kita manusia, tapi anggap itu satu keterpaksaan. Komitmen kita tetap senang ning bumine Allah, ning kerajaane Allah. Dan Allah ya senang kita. Amin yasrah sadrahu bil Islam qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi kowe nek eling fadli Allah, eling rahmati Allah sing seneng. Senengmu luwih apik timbang apa yang didapatkan orang-orang kafir seluruh dunia. Ora seneng piye kowe iman mbek nabi terbaik.
Jadi umat terbaik, digawani iman nikmat terbaik. Kita ini mendapatkan yang terbaik di dunia banyak sekali. Pernah sujud adalah kenangan hidup terbaik. Mungkin sebenarnya neng akhirat itu pangeran takok kowe tahu sujud tahu ora. Nah, kita ning dunya bolak-balik sujud. Dimami wong mlete tahu, wong rasah ya tahu, dimami wong pahpoh ya tahu. Gak masalah. Yang penting komitmen su. Sayyidina Utsman dimami wong fasik ku tenang. Imam wong ora bener tenang ditakoki. Lha iku wong ora bener kok jenengan makmum pas iki bener ngajak su. Dadi mulane kula niku makmum sapa gelem ora kula jenis seleksi. Nah kula termasuk ulama sing ndi-ndi makmum wiling-wilingan pokoke gerakan sujud itu baik. Si mami jenggoten yo gelem, sing salat merkangkang yo gelem, sing salat sendakep kukur-kukur yo gelem, salat men obah budi yo gelem. Ana sing wanteng kok ape tukaran yo gelem. Salat wawangane koyo kuda-kuda. Salat kok koyo kuda-kuda saking. Sing sitok terlalu lembek, apa? Indonesia. Salat kok model-model. Wong ngono macam-macam salat koyo wong kuda-kuda. Bare kok koyo di swaduke ra mempan kok sowan pangeran kok gagahe ngono. Soal pangeran kudune lemah gemulai. Lah sing lemah gemulai kok kancingane ra bener mbek kukar-kukur. Gak ono energine blas. Ngono aku makmum ya gelem. Piye gerakan sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Mane dewe Nabi sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Kowe kudu gelem salat cek ning gurine wong apik, cek gurine wong elek. Mergo go nunjukno nak pas iku apik kabeh. Mergo sujud ning ngersane Allah Subhanahu wa taala. Eling-eling, syukur-syukur imame ape, tapi kok ndak ono KPU barang paham ya. Yang imam mau digoleki, sing paling apik wacanane Quran diseleksi Zaid. Orang Zaid apal Quran wacanane bener iso fikih. Sing iso fikih Umar. Berarti Zaid be Umar iku plus minus. Sing Zaid wacanane apik, makrote apik, tapi rapati iso ngaji fikih. Sing iso fikih rapati maca Quran wis. Wes, jebule cah iku nom kabeh. Kalah umur. Golekno sing tuwek meh mati. Nah sing meh mati untune ora ana maca ngobos kabeh misale. Ayo lah nek nuruti ngono terus sampe mbok seleksi. Apa? Di polling, sapa ya sing imam? Iki menang tuwa tapi jeblok fikih. Iki menang fikih jeblok tajwid. Lah apa-apanan kabeh salat apa beda di KPU paham nggih? Cara kula yo ora usah ngono. Ora usah berlebihan. Lah senajan to iku ana hadise zaman Nabi ku didhawuhno iku wong golek pilihan iku gampang. Ada orang terbaik, karuan Rasulullah. Setelah itu ada orang terbaik Abu Bakar, ada orang terbaik Umar. Golekane iku gampang. Lah saiki kowe golek ngono iku. Demen hasud-hasutan demi drengki. Saiki pokoke Islam ngono ae. Saiki hadise sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Hadise sallu khalfa man qala la ilaha illallah wa ana anahu cara to ngaji. Wa ana. Nah kecuali imam sing digaji ning Istiqlal seleksi lah mergo ono gajine. Lha iki ora ono gajine kok seleksi barang kok repot. Lah ono gajine seleksi lah, foto-foto gaji kok sing maca walat tolin. Kuliah jual kafir untuk batut ra barbar lah foto-foto ono gaji kok. Ya tentu golek sing fase. Yen ora ono gajine cara kula wae sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Sekene sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Aku makmum tiyang wis masyaallah. Kula nu kenangan paling elek tapi kula yakin to ridane Allah. Saleh tenan kenang. Kulo niku piye-piye diwet-diwet. Kulo niku riyen zaman jadi saya melarat. Kulo niku ngajak santri kali. Zaman kulo teng Jogja pertama pancen mun kalian santri. Lunga sange narukan bar subuh. Niki kisah nyata bar subuh. Kulo pas niku ngaji mahali sarai menjadi talib. Njen kulo nganti saniki kulo niku istiqomah maca mahal. Menjadi talibin kitab indukane fikih dadi Fathul Wahhab, Fathul Mu'in kabeh induke ning kitab dinapa Minhajul Talibin karane sinten Imam Nawawi. Imam Nawawi Indo. Tapi kitab itu teng Indonesia rapati terkenal. Di Indonesia itu terkenal Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab. Nah, Talibin itu golek rontane. Tapi ini kitab Indo. Nek teng pondok-pondok gitu sih gampang. Nak wong lunga bar subuh iku rak wis kadung keceluk dina Jumat. Ngono. Napa keceluk dina Jumat. Sehingga dia meskipun musafir wajib Jumatan di jalan karena wis keceluk dina Jumat. Kecuali lungane sedurunge napa? Subuh. Kan ngoten nak teng fikih-fikih Syafi'iyah. Sehingga nek cerita aku nggo kerdus akeh, muriyen beras iki sering nggawa koma.
Pas tok apa muga-mugaan pro dadi ini, bakdo patin tak. Wah, wae Jumatan. Dadi jam kula numpak ban dobel saya ubal. Mandek kok. Antri kula nggih nderek warung salat teng mriku ya Jumatan. Wonge tak itu 16. Ora ono pokoke 20 ora ono. Imame maca Fatihah koyo wong kelahiran. Nanti aku ora mentok. Bismillahirrahmanirrahim. Wong kelahiran. Sopo piye? Wes nganti runtuh khotbah wis ra karo-karuan. Sinten-sinten santri kula kali niku iada, mereka Jumatan arang 40 iku wajib iada. Wacanane imam yo perasaane dekne iada, jumlahe wong yo dekne ya. Jadi ini ya, santri kula kali ada. Kula boten. Saya santri kata, "Gus, jenengan kok iada aku mendingan. Aku kepengin Jumatan ditampa mergo tawadhu. Iada samane kok ngenyek imam amin." Mergo aku tak pikir ngene, aku sing menungso wae umpama dadi zuri ora mentolo nolak salat wong iku. Wong salat kok perjuangan koyo kelahiran, Pak. Apa meneh pangeran sing Rahman. Dadi kula ndonga ya Allah. Jumatan kula jenengan tampi mergi tawaduk kula. Makmum tiyang sing kados kelahiran. Dadi aku iku mau tak. Ai santri kula loro takon ya, mergo dekne cek makome fikih. Makom kula wis sak dhuwure fikih perkara iku mau. Nah ini kan masalah coba. Saiki sampean nangan terus kowe ngeluh ngene tok. Mas, apa artine salat nak tajwid ora bener? Kita ini termasuk terprovokasi. Apa artine salat nak tajwid ora bener? Apa artine Jumatan nak jumlahe ora patang? Kowe wani ketemu pangeran. Nakokno apa gunane sujud? Oh kafir. Mbok yo wong iku mikir, wong kok ora roh gunane sujud. Kowe takok ngono iku padha karo apa artine Jumatan nak wonge 16? Kowe wani misale pertanyaan dibalik, wong kok ora roh fungsine sujud. Coba orang 16 ini kan sujud kabeh ning Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita tidak ngapresiasi wong sujud? Lho soal prosedur fikih kita yang mensyaratkan Jumatan kudu 40 itu masalah wajib ra wajib. Nak rong wong 40 ora wajib gawe Jumatan. Tapi nak terpaksa gawe iku ijo ana kaule sing ngesahno sampean delok tengene muin. Macam muin ora khatam ning gone muin ana jelas wasu ilal bulkini. Imam Bulkini ditanya bagaimana ada penduduk kampung yang jumlahnya ada 40. Apa mereka sholat zuhur apa sholat Jum'ah? Kata Imam Subki boleh zuhur boleh Jum'ah. Dan kalau Jum'atan tidak perlu i'adah. Wa huwa qawiyyun, kalau ini pun kuat. Mulane ngaji sing khatam, macane muin ora khatam. Lo tak tantang wong sing ngono. Wong nek muin wong 40 muin di muin mbahmu, aku sing khatam bolak-balik ora roh. Di muin itu sudah ada penjelasan, ada potensi yang mengesahkan orang 34. Tapi tentu itu butuh darurat. Darurat misalnya gini, kayak desa Wonokromo Beduan, tentu kita kritik tidak sah. Mergo nek ana wong 40 berarti ngawur daerah santri kok Jumatan ana wong 40. Tapi selalu ada kondisi pemula. Yang kondisinya harus seperti itu. Saya berkali-kali ditanya gitu. Ada perumahan baru di kota dan beberapa dosen teman saya memang jadi imam di situ. Saya ulang lagi ya. Ada perumahan, jangan kira nggak ada 40 itu harus di kampung, boten di kota-kota besar kayak Jakarta, di Jogja. Ada perumahan baru, ya boten. Perumahan apa? Baru. Terus di situ oleh pengembangnya difasilitasi masjid. Apa mungkin pertama ada Jumatan jumlahnya langsung signifikan 40? Di situ banyak non-muslim, banyak orang fasik, mungkin banyak PKI. Paham ya? Lalu orang-orang ini biasanya tidak dhuwur ora gelem. Kula berkali-kali nak cara Syafi'i dhuwur wae ora usah Jumat. Mereka mesti menolak. Wong Jumat-Jumat kok dhuwur. Kula di murid jenenge Samsul probleme ngono. Jak dhuwur ae tak gelem mboten purun. Alasanane Jumat-Jumat kok dhuwur. Ya mau ndak mau ya Jumatan. Ya Jumatan perintis ya tentu 20 sik 16 sik. Wis perintis niat gawe syiar Islam yaiku Jumatan, kowe ngukume ora sah. Cek jahat kowe dadi wong. Jahat korban bodoh. Kowe iku repot. Ngen kula boten ada. Sing tak entuk Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman tau makmum musuhe. Wong sing niat mateni ndekne iku ngimami. Iku dekne makmum. Wong jagal kabeh. Lha kok tiyang fase sing badhe mateni jeneng tapi pasti gak apik. Saking insafnya itu. Lebih parah lagi Sayyidina Umar. Kayak apa solehnya Sayyidina Umar? Solehu cara kula wis parah. Maksudnya parah wis ora kebayang. Jadi sih
Cara wong Arab ku nak darani barang apik kadang disebut majrun fillah, wis makome wis angger terkait Allah wis fana iku wis kan. Ketika Sayyidina Umar dibacok Abu Lu'lu al-Majusi dibacok beliau saking mati wong kena rongganya kena. Pertama yang ditanyakan itu satu. Sing mateni aku Islam ta ora? Mboten. Alhamdulillah. Aku iku wong keras. Alhamdulillah jak apal redaksine Sayyidina Umar. Menen kula apal. Alhamdulillah alladzi ja'ala maitati. Bajariwat min yati. Tahta rajulin la yasjudu laka sajdatan yuhajun biya yaumal qiyamah. Kalau moto itu nangis dan itu jadi nopo nih, jadi moto saya, jadi pegangan saya. Aku itu dari Sayyidina Umar, aku itu pendendam namanya. Wong sing baca aku itu pendendam, aku itu pemarah. Gak ngarah ridho mbek wong sing melukai saya. Pamane gini baca saya. Artinya gini. Nak sing baca aku tahu sujud teng jenengan Gusti, ora rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye tahu sujud teng jenengan. Maka dekne alhamdulillah. Matur nuwun Gusti, jenengan dadekno sing mateni kula itu orang yang enggak pernah sujud kepada Engkau. Sehingga saya bisa nuntut dia. Artinya mafhumnya apa? Kalau yang membunuh saya orang pernah sujud sama jenengan, kula rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye tahu sujud ning jenengan dan itu menjadikan dia berhak masuk swarga. Kayak apa hormatnya Sayyidina Umar sing jenenge sujud e. Saiki ora wong sombong kabeh. Kurang cingkrang gak sah. Rambute nemplek bathuk gak sah. Sawangane klambine ora klambi takwa. Rasa kuwabe ora sah. Sing sadekne tok. Wong pengiran buyute. Wong kok. Mun kula makmum, kula asline makmum jenengan magrib nuruti kecewa sering kecewa. Pemene Imam Mustofa maca ridak-ridik. Lah saiki misale ngene, kowe maca ridak-ridik ning ayat madhah kira-kira kowe misale bojomu ayu kok lem. Kowe ketok kok ayu. Makanya kula ora setuju Islam maca Quran langgam Jawa. Lah misale pas madhah pangeran iki padha karo meni. Ketoke Pak Presiden kok wong bener. Kan yang ngenyek wong. Kudu sing tegas. Kok sudah sih lho, nadane bener, tegas. Dia beda wong Arab lah, tetap not-note itu sesuai makna. Nah, misalnya Mustafa sangat khusyuk aja. Dahulu abah jahannam. Dan berarti pada Imam Malik itu, kok Imam Malik, malaikat Malik, iya nang lebu rokok. Ya ora, mesti ono tekanan ya apa? Jadi ngelempeng, lo Kanjeng Nabi nak ngelempengiran, itu sholat. Ini nanti mibari gubah, saking asiknya ngelempengiran. Jadi kowe mak mau khusyuk terus saya ora mesti wong khusyuk orang yang enggak ekspresif saat ayat-ayat ngelem pangeran. Lan kula ora seneng wong mlete cara ngomong. Walillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi wa pokok. Bagi Allah puji langit dan bumi. Bagi Allah segala urusan kan tegas. Aku yakin wis ditampa pangeran timbang sing khusyuk. Segala puji kang jenengan ambek ngene sapa. Jadi kalau kita nyoal masih bisa banyak. Ya minyak pangeran ngelem kok ngono, pemene pas ngelem mbek kukur-kukur. Iya karena budu, iya karena sen. Kulo njaluk jenengan ngono gak tegas. Cocok wong mlete-mlete. Kok wong Arab-Arab. Wong Arab-Arab ku fase ora tapi nyeneng. Pemene nak apa itu tahu haji umroh. Padahal jadi imam di gua aja. Tapi nak mau imam ya ngono nangis tenan wis. Yakin kita ora teater, ora gaya-gayanan. Wong Arab tuh kan ora mungkin lah imam masjid kok ora paham sithik-sithik. Karena memang kelebihannya wong Arab. Dia juga gedeng Wahabi ini dalam hal inilah setidaknya. Aku yang ngerti kira tetap Wahabi. Tapi mbok yo wong ngakoni kadang yo wong Arab ku gampang. Wong kula bolak-balik jejer wong Arab bodho, salat yo nangis. Tak anggap pinter jebule ngangkat telepon. Salat ditakoki kanca kaji. Gus ora kaule to ora yo kaul geblek. Tadi sholat, wong Arab kan jen parah tenan, fikih jeblok, fikih apa wong Arab. Wong nak wong Jawa iku jenenge sholat lungguh ngenteni gak mampu blas lagi wong Arab gak njupuk kursi ku kuat. Wong njupuk kursi kuat kok salate lungguh. Ya ta, ya Mas Tam ya singkat ya. Lah engko nak soft ngarepe bolong, iku ya kursine digawa maju. Jare ra kuat kok ngangkat kursi ngalor ngidul. Cara Jawa gak kan sholat lungguh meh mati ku lagi sholat. Arab tenang ya. Ya aku nak telepon itu diangkat, solim.
Kalau tak kayak kaca Gus, iku ana kauli ta ora ono iku kaul geblek yo. Tapi ora muni halo, kok gak soli maksudnya. Lha wis ngono wis model geblek ngono apa Quran ngono wae. Kalau sholat makmum yang Palestina nate, makmum teng Arab nate, teng putih-putih nate. Enten kelebihan wong Arab bae melete-melete ngono lah. Brewok-brewok ngono lah. Nah ning Indonesia kadang brewok tok nangis ya. Wah, ayo sapa sing tau ning Mekah? Waduh gua, Bang. Pomene nak maca kundut nopo? Nazilah. Wah, oh gak mungkin Kang, nak akting gak mungkin. Wong nganti do lali kok bacaan berikutnya lali, kok nak akting kan gak lali. Wah. Karena ekspresi, biasa iki orang, misalnya ke dimami Mustafa, dimami wong khusyuk-khusyuk, tapi gak ada tekanan ngelem pengiran ya dinginnya. Alhamdulillah. Balik namakan kalau kadang be wong politik wis ngono. Kulo dikonco, kulo nu dikonco ya alim. Suarane apik, sering tak kan maca Quran. Itu rata-rata satu lembar dia ada kuat. Mergo yo apik lah. Nah iya artinya ngene lho kan. Misale ke ngelem khusyuk, pakaiane bener, khusyuke bener. Apa dia bisa mengekspresikan ayat-ayat madhah ning pengiran? Bandingno Rasulullah. Rasulullah iku wong ngapal Quran, wong sing nggawa Quran. Iku nate salat tuh gak mampu mengulang ayat berikutnya. Baca ayat berikutnya gak mampu. Ulang-ulang sampai subuh. Masyhur sampai makmume gak eling nek ini Nabi tak tinggal. Selamat ya ora kacau. Jadi gak eling nek ini Nabi apa tak tinggal. Salat kok ora bareng. Masyhur. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam yuraddidu hadhil ayat in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibalik. Rasulullah sebagai pemimpin besar, pemimpin yang sangat raufur rahim. Dan sifat itu yang dipakai Habib Ali yang Sohibu Simbiduron mensifati Nabi itu raufur rahim. Orang yang sangat sayang be umatnya. Kemudian Nabi yang sangat sayang pada umatnya, beliau kasef. Saat itu kasef ketemu beberapa umatnya yang ketika dipanggil di khaut umati. Baru dipanggil umati mereka datang dan Nabi tahu kalau itu umatnya. Pas datang mbak pangeran tiket itu dibikin satu sekat itu. Kemudian Allah Muhammad innaka la tadri ma ahdatsu ba'dak. Sebagian riwayat roja'u al-qahqara. Muhammad itu ya bener umatem, tapi kira roh kelakuane coba buat tinggal. Nah, misalnya begini, contoh gampang orang sekarang. Dulu itu yang jenenge wong mukmin ciri khasnya itu saling kasih sayang. Ya syuddu ba'du ba'dan, saling menopang, saling melengkapi. Enggak, saiki saling ngafirno, saling nyalah. Tahlilan disalahno, ziarah kubur disalahno. Lah kok sing NU ana wong ra wiridan ya disalahno. Wiridan ora wajib kok wong ninggal wiridan kok salahno kok ya padha dene. Lho keliru lho nyalahno wong ra wiridan. Saiki wiridan wajib ta ora? Mboten. Ciri utama barang ra wajib oleh apa? Oleh ditinggal kan? Gara-gara kowe eno nang ora wiridan ra seneng. Wong ora wiridan kowe Islam ta ora? Lho apa wiridan iku wajib? Lah sing ora eno ya padha dene wong wiridan kok disalahno. Lho ngeling pangeran kok disalahno ya aneh meneh. Padha aneh dua orang aneh iki debat. Dua kekuatan aneh debat. Wong kok ora iso ngaji. Iku ra ciri khas wong mukmin, ciri khas wong mukmin ya syuddu ba'duhu ba'dan, saling menguatkan. Paham sih kalau masuk. Lalu kalau suwon geman gedeng wong mlete. Mlete ku delok-delok, nak mletene iku mendolimi orang lain, lagi mbok mlete. Nak mlete-mletene dhewe. Bar mangan wis ning donya sira bar mangan. Iku wancane bapak. Warang kek sarapan teh akeh, lho kok teh akeh. Wingi sarapan dino iki dereng. Tapi nyeneng wong mlete ku nyeneng lho. Dadi mergo mlete sing elek ku sing mendolimi orang. Nak mlete-mletene dhewe. Kali ke kelambinan elek tak. Kenapa kelambi melek ra kelar tuku? Ora kenangan iki ngawur. Penak apa? Jadi kalau lebih sadar sirine bapak itu seneng kancanan mlete-mlete. Padahal kalau ora dijagal. Kok iso kancan? Bareng kalau tua jadi kiai ternyata kancanan wong ngeluh luwih lara. Sampai bapak nak ana wong ngeluh terus ana wong jenenge si anak. Jadi jelok iku wong tukang sambat ya mbah sambat, mbah ngeluh sampai jenenge dileh mergo tangking. Bapak niku niki kenangan kula mbek bapak. Enggak iso mlaku-mlaku nggo dhuwit. Ini betul dhuwit.
Tak kok iki yang. Iki pada temu iki lho ngentekno dhuwit bingung aku dhuwit kok kaget. Itu dengan sedekah ketemu melarat dikai wong yatim piatu dikai. Iya terus nang jajan bapak seneng marung. Gimana nih? Ternyata apa dulu itu saya janggal sekarang enggak. Lalu sering ngekei duit tiang terus tiangnya sungkan. Oh tapi itu ora bakal entek. Sawangane mlete tapi ning enakno sing dikai ra perasaan mergo sing ngekei muni duitku ra bakal entek. Dari bapak tak kula jenengan kok rahmati pangeran ra bakal entek tenang wae. Lah sementara ana wong ngekeki sok sopan iki tak di 10.000 sakjane aku dhewe pas-pasan tak kene. Kuwi sing nampa ora mentol le blok keblok. Sopan kok ora di peradaban. Kuwi ora usah ngono, duit pek ra kanggo yo. Dadi wong mulane mikir, mulane ke do khusuk tak delok rai gak wali mergo ngene iku mau. Dadi paham ya radhiyallahu anhum wa radu anna. Ridho be Allah iku dimulai kuwe ya ridho be segala keputusan. Dari ridho paling gampang diekspresikan lewat ceria. Mulane ana hadis ning gone Ihya inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan nak sing guyu banter-banter mergo saking nyekseni rahmate Allah. Wah, mulane kowe guyu-guyu jangan-jangan wali, paham ya. Tapi kata orang meyakinkan. Ya sengkok lah didaftarno, paham ya. Didaftarno kok diinventarisir. Lur wali ku ya ana sekretaris ana bendahara. Habib Ali Al-Habsyi sing aran Simtut Duro, iku ning struktur wali ku bendahara. Mulane anggere ya Khol Solo ku jare Khol Madat iku akhirah. Iku ning struktur wali ku apa? Bendahara ya ono. Aku dhisik yo gak ono wae. Sing cerita iku ya wali, dadi wali ku ono struktur. Menawa nak kowe apa ya cara dadi wali kok. Wali kemiskinan dadi arti. Dadi wali ya ono ketua, Karwan Abdul Qadir Jilani itu. Ono kutbul ilmi wali kutub karena ilmu Pak Imam Ghazali. Ono kutbul ahwal wali kutub yang karena ahwal Imam Saroni itu pos-pos itu jadi isi. Kita wis lengkap malah iki kemungkinan kita wis. Ya suatu bagian ngurusi opek. Terus ono bagian apa ning kantor-kantor boy apa? Office boy ya. Nah, office boy kok sudah gak imut kan iki. Jadi, aku ya. Jadi Khol Solo termasuk awal-awal riyen sing sering ziarah Mbah Hamid Pasuruan. Mbah Hamid Pasuruan itu terkenal banget. Iku nak Khol Solo itu go rombongan. Nanti saiki kan rombongan terbanyak masih dari apa? Niku riyen Mbah Hamid kan misanane Mbah kula, misanter Mbah kula. Tak takoki. Kiai, jenengan kok seneng nekani Khole Habib Ali. Jadi, iku bendahara Dewati. Silakan saya sakal wali kok ana. Ada iki coba lah. Iki pos-pos itu terisi semua. Usul yang pikiran ono pembantu mobil. Ya sing nggo diatur, wae nggo diatur. Sebenarnya kita ini mahabbah para orang soleh, para napa wali. Dan itu ciri utama orang-orang soleh itu pasti senyum. Bukan senyum gagah-gagah nih, nggo ngekspresekno ridho kersane Allah Subhanahu wa taala. Lan dawuh Nabi, kowe nek ora iso sedekah dhuwit, kon sedekah napa? Senyum. Setidaknya dengan senyum itu misalnya aku ketemu kowe senyum, setidaknya ndak nganggap kamu itu problem. Jajal misalnya kowe butuh duit, terus ketemu dia ora nyafaati, ora ngasilno duit. Ketemu tamu ora nggawa duit. Tapi baru kayak senyum, setidaknya kamu nganggap orang lain itu tidak problem. Saya kira nak senyum ning bumi Allah berarti semua yang kamu alami di muka bumi ini tidak problem. Berarti kayak ridho baik kersane Allah Subhanahu wa taala. Mun nangan soal kita kadang susah mergo watak. Ada muka watak iskine manusa wis piye tahu susah, tapi kita lawan, harus kita lawan terus. Kok seneng perintah orang mukul fi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yasma'un. Alam nasrah laka sadra wa may yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Jadi kabeh kebenaran itu dimulai. Paham? Iku hebatnya Sayyidina Umar. Karwan dibacok mesti mati. Iku sik muni alhamdulillah. Kok Umar iku pendendam. Ya dendam wong saleh ya dendam apik. Maksudnya mesti tak tuntut sing mateni aku. Tapi berhubung sing mateni iku misale kok tahu sujud, aku ora ngarawani nuntut. Piye-piye wong tahu sujud itu berhak mlebu swarga. Iku hebate Sayyidina Umar, saking senenge mbek pangeran.
Mulane ngendikan, ya Allah matur nuwun kula dipateni tiyang sing mboten nate sujud sehingga saya berhak nuntut dia. Tapi umpama nate sujud teng jenengan kula rawani nuntut dene. Piye-piye barokah sujud teng jenengan dene berhak mlebu swarga. Kayak apa hormate Sayyidina Umar ning sing jenenge sujud. Rasulullah lebih dari itu, lebih dari Sayyidina Umar. Ketika Rasulullah nyeritakno kiamat sing jare dahsyat tuh. Sing jare saiki ana balik sing kegiatane muni kiamat sudah dekat. Ora sering disudono teng iki Gus ana ustaz jare kiamat sudah dekat ngene-ngene. Sopo nang pol. Aku ya seneng wong kota-kota nek ora ngono ora tobat-tobat, tapi ambek ustaz iku ya gawok. Iki khatam ta ora ngajine wong alamat kiamat. Kiamat itu nek ora disebut Allah, saiki wis istighosah ning ndi-ndi. Wong ora iso ngaji wae namune Allah bianter. Pada saat kiamat itu hatta la yuzkaru fil ardi Allah nganti ning bumi ora ono nyebut. Saiki cek wahyu to. Wah kegiatan artis-artis wae ono acara zikir bersama. Wong utange akeh ya demoro kuburan wiridan. Paham? Kali Nabi ketika menceritakan kiamat, yang kenangannya Nabi itu hanya satu yang dibahas Nabi, saking para pengiran. Wa hatta takuna sajdatul wahidatu khairun minad dunya wa ma fiha. Pertama yang dipuji Nabi itu sok dong nek para kiamat. Dan para kiamat ketika ono kiamat, kenangan orang itu satu, bahwa dia pernah sujud sekali saja itu kenangan terbaik yang lebih baik ketimbang dunia dan seisinya. Nah, kalau suwun dengan anak sujud itu nikmati, sehingga giling-gilingan, nah itu kenangan terbaik kita nanti di akhirat. Status kita di dunia, kenangan kita di dunia, ning dunia nanti nopo sujud. Nah, ketika Nabi di dalam masyhur ning hadis Sahih delok teng Sahih Muslim, dalam ngelayani Nabi lama sekali nyiapno wudu Nabi, nyiapno macam-macam Nabi, terus ditanya, kamu minta apa? Mungkin ya Rasulullah, kalau tak mikir riyen 3 dina. Riyono sahabat lucu. Bareng mikir 3 dina, kowe njaluk apa pengen ngewangi aku wis suwi. Cara santri niku kowe dadi cah dalem wis suwi. Niku as'aluka murafaqataka fil jannah. Kulo nyuwun dados kancane jenengan teng swarga. Nabi yo itu. Kok atimu tak diwari wong. Tapi jawe lucu. Terus mboten Nabi ke ngati kula. Alasan apa? Nabi ku yo unik, kadang-kadang yo sahabat. Nabi ku yo unik. Alasan apa? Kula njaluk dhuwit teng donya ora selawase. Donya yo ora selawase. Ketoke sing selawase niku swarga. Kula nyuwun kancane jenengan ning swarga. Apa jawabannya Nabi? Masyhur. Dan ini tidak saya rubah sama sekali. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya wis jeng yo. Ya tak turuti, tapi aku bantu ku ya sering sujud. Jadi sujud itu suatu nikmat yang luar ya. Saiki kita sering sujud tapi tetap ngeluh. Mergo kowe luwih seneng dhuwit, nek dhuwit sak miliar seneng dhuwit 10 juta seneng. Tapi tahu sujud biasa-biasa, wah itu ngenyek pangeran to. Ngono wong khusyuk, bahaya wong khusyuk. Wong sujud kok sawangane rasane, ku seneng, bar salat ku sing seneng. Alhamdulillah ku tiba sujud. Wes imame Mustofa lah, sing tanpa ekspresi mau ngelem pangeran tapi tanpa napa? Mulane golekne imam lan musala sing bengak-bengak sing ruwame. Sing jos. Engko nang wayahe donga rame pisan wae ya keliru meneh. Donga iku maqamut tawadhu. Dadi nek kowe terlalu keras berarti Gusti nang kei dhuwit le ya ora pas. Lah tapi misalnya kaya golek imam sing ekspresine sesuai inti ayat ya ora mungkin to. Sing pas nadane. Kan ku syaratnya kudu ngalim, paham, wali. Ya mungkin ono to. Nanti seleksi kok KPU mau gitu. Saiki serasa ngono-ngononan sing maju ya dadi imam, penting gak madhep-madhepan ono paham ya dadi. Eling-eling. Dadi sik kula mulane Sayyidina Umar ku yakin ainul yakin dekne wali besar. Wes karuan dibacok dan dia mesti mati. Iki cek ngendikane apa? Alhamdulillah alladzi ja'ala maniyati napa tahta rajulin la yasjudu laka sajna fayuhaju biha yaumal qiyamah. Matur nuwun Gusti, kula dipateni tiyang sing boten nate sujud teng jenengan sehingga saya bisa nuntut dia. Kalau dia pernah sujud sekali saja, saya tidak berani nuntut dia harus masuk neraka karena wong sing tahu sujud piye-piye berhak mlebu swarga. Coba kayak apa hormate ning institusi si jenenge apa sujud. Lho kula tenan, kula nu anggere delok anak kula sing alit-alit. Hasan Mil'anu nak salat ya ndelok melok kangkang medal cah putri. Kadang nak salat ya sak rakaat mulai kene kasih. Tapi kula roh sujude wis matur nuwun Gusti anak kula sujud teng jenengan. Salah contoh sak rakaat kasih.
Dulu tuh gitu. Sayyid Hasan Husain itu nak dari Nabi teng masjid itu numpai kaji Nabi mungkin kasih. Ya sholat mungkin sak rakaat dolanane. Ora kok kiai saiki cek cilik dipleter dijubahi disolati. Sentai ya Allah, iku Rasul. Ning riwayat-riwayat Sayyid Hasan Husain nak ning masjid itu numpai Nabi apa melok salat ya jajal. Numpai Nabi kok ya tetep cilik digawe sebagai caci. Ya sholat maju numpai bae sholat iki. Saiki orang lan kula nu kula kiai lagi biasa nak kula pawit tok sholat ning kangkang. Ben wis gedhe ra sholat bener. Saiki aku wis gedhe tetep ora bener. Wis ora bener lah. Piye-piye sujud. Pemene malaikat tuh delok eko dhuwur. Ah, sementing ketok sujud ya. Sujud tenan. Malaikat ku gampang ketok sujud tulis. Delok sikile ora diangkat. Sah ngono dadi. Ya mana ning Quran sing diulang-ulangi fasjudu lillahi wa'budu. Ya. Sing seneng nggih. Piye-piye kula jenengan nate ditakdir napa? Itu dawuh Nabi nanti ketika orang mau kiamat kubra dan kiamat sughra, dawuh Nabi wa hatta takuna sajdatu khairan minad dunya wa ma 'alaiha. Sujud satu itu jauh lebih baik ketimbang dunia sak isine. Kula suwun sing syukur. Dengan ditakdir sujud itu syukur sesyukur-syukurnya. Karena itu kenangan terbaik kita zaman ning itu nate sungkem, nate sujud ning Allah Subhanahu. Tapi syukur-syukur sing ekspresif kok sujude Kanjeng Nabi. Tak warai dungane menawa kowe apal mbok ora masa. Sing wis donga populer apa nek sujud sing wis subhanallah. Rabbil alamin. Teng pira ana umume wong kene. Iki wis apik lah. Nak traweh. Pisane ora genep. Nak traweh. Sono wae. Nabi ku nak sujud sange sedene pangeran. Sajadalah kawaji. Nggih, sajadah napa? Bakau itu terus disebut sampai wa sya'ri wa mukhi wa asbi. Jadi sing dihitung Nabi, ya Allah, kepada engkau wajah saya ini sujud. Dihitung kabeh. Rambut saya, sumsum saya, mukhun sumsum, wa asbi, sel-sel saya, semuanya sujud. Terus terakhir ditutup, wa mastaqallat bihi qadami. Dan semua tubuh saya yang dibawa oleh kaki saya, semuanya sujud sama jenengan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Jenengan zat yang terbaik. Tabarak itu zat terbaik. Jadi ekspresif betul. Sampai Nabi ku lali nak sujud. Saking asiknya sujud. Makanya dulu di daerah saya itu ada orang terkenal alim wali itu jadi imam masjid di PHK. Gara-gara dia ngimami masjid, sujud. Muridnya langsung orang ngajar, mbah mbun. Jumatan kedua di PHK Mbak Tamir, mereka lali. Aku yang ngarah di PHK, terukur kan penampilan. Imam kue ngarah di PHK, semuanya terukur kehendak publik. Karena kita imam yang representatif dari publik. Wali-wali kan jadi imam loro. Pas sujud ini katangi. Maca Quran pas in 200 ayat ora takobal wa bener sahabat mau Nabi salat in maca 200 ayat dari sahabat gak eling ndekne Nabi tak tinggal. Nak kowe ra ngarah ora usah dilereni seleren dhewe. Sing ora ngajar kancaku Hafid salat Jumatan bareng ngene imame maca idza samsu kuwirat ora takbir. Gusti ini kok meluntir. Jadi makmum kok ngenteni meluntir imam. Imamnya ya engkek. Wong ngrapal Quran ralanya kok maca ayat panjang. Karepe meno ya engkek. Tenan ning tengah meluntir. Bulat to. Wida harus ya. Wida mau udah tuh silat wae mupang. Gara-gara engkek ya. Akhire banting kanan aku wah lagi. Lagi ora uwes kok aneh-aneh wae. Akeh kan cuma surat Jumat ora iso ngakhiri. Karepe engkek kesunatane surat Subhanallah wa bihamdihi wa farad malikul qudus al-azizul hakim waladi. Mulai mikir. Qul ya ayyuhalladzina hadu. Imam-imam sing apal inza antum tetep ae respon terusno anakum ya iso ae terusno. Akhire kulhu. Cara kula imam niku ora sengke, biasa ae apal kulhu ya. Lha dikritik kok imam kok kulhu wis kulhu lah aman timbang warbatun te barang papat minal kisoli sang pira-pira tingkah binari ing dalam neraka saron luwe elek minanari tinimbang neraka nafsiha ya awak dhewe minas.
Siji al-khuludu finnar sarun minan nar. Al-khuludu te langgeng finnar ing dalem neraka iku sarun welek minan nar dibanding neraka. Nggih to. Misale ki mlebu neraka terus dikandani pangeran nak mok rong dina. Kan gak susah kan? Sing mari susah mergo ana kepastian langgeng. Berarti al-khuludu finnar sarun minan nar. Status langgeng ning neraka lebih menyakitkan ketimbang neraka itu kayak melarat gitu. Kayak melarat dikandani nak mok rong dina kan ya santai wae. Berhubung lama sampai saiki ku mari kesel kan iku Ajane nak pisan pindho kan nggo kenangan Ya akeh wong sugih sing kepengin melarat camping iku wong sugih kepengin bareng ning hutan rasane ra apa-apa tapi kan terukur. Melarate mok rong dina. Lah nek melarat tapi terukur kae. Roh akhire. Gak roh kan? Lah akhiri saiki wae, Pak. Mergo ambek syukur ning Allah Subhanahu wa taala. Ajane gampang wong akhire melarat, kira syukur entek kabeh. Wong sugih mangan sak piring mau melarat iki. Tapi presiden yang ngombe sak gelas aku sak gelas podo. Ajane gelem mikir ngono. Wong di omah 15 sing dituroni sak kamar. Aku di sak kamar sing tak turoni sak kamar. Sama kesimpulannya. Ngono ayo. Wis diayem-ayem ono dhewe. Mari ku piye wis melarat gak terpelajar dadi malah. Lah iya kadang-kadang saiki wong di omah 10. Paham ya? Sing dituroni sak kamar apa kabeh? Sak kamar. Kowe di kamar sito, dia turu sak kamar. Kesimpulannya sama enggak? Ciri utama turu top iku nglengger, mbek ngelindur. Kowe nak turu nglengger ngoro. Sama enggak? Sama enggak jajal turu pikir Mustofa Anara. Wapok. Ciri utama turu top nak wis ngoro. Saiki melarat wong sugih ngoro ndi? Melarat. Berarti kualitas turune apa itu? Mbek wong melarat. Molet ya padha, no? Wis ngono ae carane mikir ngono. Kono di beras sak pintal. Kira-kira mangane sak piring apa sak pintal? Sak piring. Kowe beras mok setengah kilo mangane ya sak piring padha. Sama semua. Wong sugih guyu kowe yo guyu sama, wong sugih susah kowe yo susah sama. Sing mari bedane cara berpikir kita. Mane rusak. Mane Nabi ngendikan al-qanaatu kanzun layak. Tulul iqamati tegese te suwene manggon via ing dalam nar ku asad dulu banget ala ahliya ing atase penduduk neraka minturuya dibanding mlebu neraka. Jadi status abadi neraka lebih mengerikan ketimbang neraka itu sendiri. Padha mau status lama di swarga lebih menyenangkan ketimbang swarga itu sendiri. Wa ta bihul malaikati lan utawi oleh modo malaikat. Nah terong juga modo ngenyak bahasa diken. Nina. Wa ta bihul malaikati lan utawi oleh ngino malaikat al-kufar ing boro-boro kufar finari iku sarun wa elek minan nari timan neraka. Dadi neraka wis diobong cek dimaki-maki. Malaikat itu wis karuan wong roh kejet-kejet itu cek dinya. Ya wis ngono rasakno. Salam ning donya kafir. Malah mangkel lho. Mangkel kan. Misale kowe wis melarat ra duwe beras. Terus cek dinya wong. Apa urip barang melarat kowe? Mangkel wis melarat. Dinya. Kowe wong mbek bojo rata-rata mangkel ngono. Marene mung lanangan tok. Loro-loro ning. Wis melarat jare rono mung lanangan tok. Loro nang ngono. Ayo melarat mbek dinya bojo loro. Loro dinyak kan. Loro dinyak loro. Kowe tau dinyak. Tapi nak keseringan ya sudah dapet ngene iki kan. Santai kan. Dianggap radio rusak. Teng daerah kula ana kiai ngerti kandhani murid. Sung nak bojomu ngamuk, anggap ae radio rusak. Patau bihu mongko tengenya, ai tak yiru tiksengenya wa ta'nifu lan bentak-bentak wa tasdidu sami ta'nifu omongan keras wa tasdidu lan bentak-bentak. Iku luweh sarun minan. Nah, wa jiwaru setan lan kancane setan binar sarun minan nar. Kowe berstatus kancane setan luwih elek timbang neraka. Artinya gini, ning neraka iku jek enak. Tapi berstatus kowe iku setan. Nah, padahal setan musuh pangeran. Jadi gamane karena kewar setan standar mungkin di statusnya ya setan itu sendiri lah itu lebih berat karena kita dikategorikan golongan setan. Betul nak kita nih swarga kan dikumpul para nabi berarti kita dikeceluk rombongan para nabi berarti ke rombongan para kekasih Allah mulane keren wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu min Allah. Jadi mulane penting nggih rombongan-rombongan itu penting. Bapak Khalil Bangkalan masuk Pramati kan Bapak Khalil Bangkalan itu terkenal wali Syekhona Khalil terkenal wali. Iku nak kaji-kaji Madura rak kultus talqin nak Mbah Khalil iku ora gelem. Ya sing mati kadang bareng-bareng Mbah Khalil iku rono to. Ya Ciyo. Aku ape ngaji sih. Ya pokoke anggere takoki malaikat mending ngenteni aku.
Nang ndekne wali ora ono wani bantah. Jadi ora diwari marbuka wa kok mutin-mutin kan marah gitu. Marbuka mana itu gak. Ya sih pokoknya aku pengen ngaji sih kesusu aku kok. Ngertakoki malaikat muni. Nantene aku. Kok nalkin wong dah ya ngono. Iki parane tok ning kuburan tuh. Jadi mereka jarine Mbah Khalil ngene alasan. Tumben sowan pangeran rombongan ae sing jawab ketuane wae. Lah ketuane sapa? Aku. Lah aku dhewe mau jawab, tak kon jawab ketuane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah malaikat ora wani takon Nabi Muhammad sembrono. Malaikat wanita kok kanjeng Nabi marah buka. Oh, kualat lho. Mulane ra oleh salat munfarid ra oleh rombongan. Mergo rombongan iku ana ketua, sampeyan dipanggil ketua ya manat kula unasim bi imami. Dadi kok kowe iki sampeyan celok aku, tapi kowe resmi ta ora murid iki resmi. Lah aku sing maju sampeyan. Piye? Gak cara ke Mustafa. Mustafa. Kita melarat mensuwi iki loro wis pun rahmati mohon rahmati. Kecuali ana malaikat, mun kulino lara Gusti terusno mawon. Malaikat kok hasud. Gak ngono insyaallah ora ono sing. Jadi ngono ya penting ketua iku penting. Jadi cara Mbah Khalil iku ngenteni ketua napa? Rombongan. Jadi kowe sampean ora usah kesusu jawab ngetosi ketua kula. Ya tapi malaikat itu kena gak diomongi ngono kena. Takoki kakek ngomong ngantem ya mbok. Mana sing penting jadi kekasih pangeran. Jadi kekasih pangeran ku aman. Malaikat wajib sopan. Gak mungkin malaikat wani meleteni wong sing jadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Mana penting jadi wali sih gampang. Adewe mongkar nangger wis gampang. Mirip wali yang mlebu ayat ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Itu mesti wali mesti senang. Malaikat muni apa nahnu auliya hukum fil hayatid dunya sak terus. Kabeh pokoke entuk lahumul busyra. Mane dadi wali sih, dadi wali dimulai ridho mbek kersane Allah. Mane kula suwun pun nang andel kula. Merengut-merengut ku mareng, pun senajan to ning kamar. Kula nu pas teng kamar dhewean. Kok misale gatel. Kula nu mboten wedi gatel ya kan, wedi nak kukar-kukur terus merengut. Mosok ning regarane Allah, ning bumine Allah kok aku merengut. Cek kapan tes. Lan kula wiridan paling seneng alhamdulillah. Paling gak nggo ekspresi nak kita iku wis puas ambek segala sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah mil almizan sing ngebak-ngebaki timbangan. Wa muntahal ilm, semua kesimpulan ilmu berakhir nak kabeh alhamdulillah. Wa mablaghur ridho lan kita iku muni alhamdulillah sebagai ekspresi puncak saking ridho ning Allah Subhanahu wa taala. Wa zinatal arsy pepae aras kalimat alhamdulillah. Mane kula suwun kok dilatih. Kula ora nak sampean melarat iku wis ora. Justru ke melarat wis suwi alhamdulillah Gusti heroik meskipun melarat tetep hidup. Oh. Bojo ngamuk bertahun-tahun kok ya ora tau rafa Gusti alhamdulillah. Delok kok ya ora ana surat rafa panggilan pengadilan padahal ngamuk bolak-balik. Namun misale bojo kok minggat mulai alhamdulillah Gusti minggat kok ora ngajak kula. Misale wis ngamuk ngajak kula kok roh omahe Gusti alhamdulillah. Aku tok omah Mas. Gelem mbok parani ora ya wis alhamdulillah roh omahe wis pomah. Wis ngerti nek bojone ra iso ngrumat yo ngrumat ibuke. Berarti bojoku wong terpelajar alhamdulillah. Nukari mbek mertuane mbek ibu alhamdulillah tukaran daerah mampu ngajak keluarga. Iku jenenge terpelajar, berkoalisi. Iku ya kowe sing syukur, ndek bojo kok terpelajar, tukaran ngajak kanca. Kayak partai politik kan yo ngajak. Saiki di bojo terpelajar mbek ora seneng. Seneng sing terpelajar ya alhamdulillah, keranyam lah alhamdulillah. Mbok pegatan lah yo alhamdulillah. Bojo-bojo sing ngoten Gusti telangkau hilangkan. Alhamdulillah. Pokoke kabeh ku alhamdulillah. Mulane wiridan alhamdulillah ala kulli hal. Ate pirang jenengan wiridan alhamdulillah ala kulli hal. Wa ghadabu utawi murkane Allah taala finari lan neraka. Kalau sakniki ana bapak niku yen duwe seneng kancane nang mlete timbang wong sambat. Nang daerah mriki seneng mlete apa wong sambat? Padha bermilih. Kowe sing milih ndi? Kancane nang mlete ambek wong sambat. Saiki opo wis? Enak dikatakan, pokoknya sepenting gak dolimi wong liya, yang melete omongane dhewe lho. Oh, sarapan, ampun. Barang disukoi ya, lu cari sarapan kok, ampun wingi ini gitu. Tadi nyeneng no modele iku.
Urip iku wis kaya ora ono apa-apa lho. Mati ya tau wenang gak pilih. Santai. Kalau nyolati iku nganti rapati tenanan donga Gusti mosok teng mlete teng donya semun terus mawon kersane saged mlete teng akhirat temen. Wa jiwaru syaitani terus wa ghadab buah lan iki. Utawi dukane Allah taala sinare ing dalam neraka iku sarun luwe elek minanari timbang neraka. Mlebu neraka iku bukti Allah duka. Lah dukane Allah lebih mengerikan ketimbang neraka itu Mergo neraka piye-piye makhluk kan gak beri apa-apa, tapi Allah sing bendoro kita gak berkenan dengan kita. Kayak apa tersiksanya kita? Karena sing duwe kita gak berkenan dengan kita. Mane wa ghadabu wa finnar sarrun minan. Dukane Allah ning kita karena kita ahli nar iku luwih mengerikan dibanding neraka. Mane nggone Al-Qur'an iku sing mengerikan iku inna nasinakum. Nak mlebu neraka iku enteng, tapi dilupakan Allah itu sing berat. Mulane Allah ngekspresikno adab paling berat ya. Orang-orang sing la yukallimuhum wa la yanzuru apa ile. Allah ngendikan ora berkenan, ngingeti ra gelem. Iku lara-larane wong. Allah ngendikan ra kersa, ngingeti ra kersa. Terus jujur gak keduga. Wong nenengan mbek tangga terus mau ngomong mau ngingeti kok boten terus jujur. Saking mangkeli nganti ngomong ora gelem ngingeti ra gelem. Allah. Ora sudi ra merdule iku pangeran nak ngepresekno ngono. Elek-eleke wong sing la yukallimuhum wa yaumal ya wala yang ngendikan yo ora kersa ningali. Ora kersa. Maknane ora peduli berat-berat siksa. Paham dadi ora berat-berat siksa ora kok hakikate mlebu neraka tok iku jek enteng. Dipin neraka makhluk iso mbok lawan. Tapi kita untuk dunia Allah itu yang layu top, yang kita tidak mampu. Mane wa ghadabu wa finnar sarrun minan. Lawa ahlu wahi utawi ahline Allah Ta'ala, wali-waline Allah Ta'ala. Wa ahlu wahi te wali-waline Allah Ta'ala ula yubaluna, ora podo peduli sapa ahlu wah mintu kulinari sangking mlebu neraka. Syarat ida hasola nalikane hasil lahum kedhe para wali apa aridwa ridho minallahi Ta'ala sanging Allah Ta'ala. Para wali itu gak peduli masuk neraka apa ndak, sing penting untuk ridane Allah. Karena neraka piye-piye tetep makhluk. Nggih mboten neraka makhluk napa mboten? Makhluk. Aktor enggak kan? Aktor di alam raya ini namung Allah Subhanahu wa taala. Mane, lah saiki ridane Allah bedune Allah ya wis ana ning donya wong Allah wis ana mulai dhisik. Mulane kita nak seneng ya dimulai saiki. Nak susah ya dimulai saiki. Mergo penting ridane Allah bedune Allah. Lah ridane Allah bedune Allah ana mulai saiki. Maka mulailah mlebu swarga saiki. Salih birrul walidain iki ya mlebu napa? Swarga. Mulane disebut al jannatu tahta aqdamil ummahat. Ridha wa firidul walidain. Mane kula nak ibu kula suwayang pol. Iki swarga. Sampai Nabi nanti ngendikan tuna wong iku tuna. Baleni ndak tuna wong iku tuna. Sampai sahabat takok, "Sinten ya Rasulullah? Orang yang menangi metuki wong tuane loro atau salah satu kemudian dia tidak masuk surga." Itu aneh dari kanjeng. Paham ya? Maksud. Nanti bilang kok hadis itu. Aneh sekali orang yang menemukan kedua orang tuanya atau salah satu kemudian orang itu tidak masuk. Itu aneh sekali karena sarannya ada di depan. Kan kula syukur bapak wafat kula diamanati hormati ibu. Kula niku masyaallah tenan. Iki kula cerita sing sampean tiru. Kandhalem nggih kula titipi dhuwit nek menawa ibu ngersano. Mobil kula omongi khusus ibu nak tindak ning ndi ora usah pamit aku. Zaman ibu sehat lah ya ora usah pamit karena kula nanti bolak-balik badhe mulang teng sarang termasuk ana mobil dibeli ana mobil. Kula malah nanti izin ngajak kanca kiai sampai acara resepsi ning Lasem. Bareng wis tajak bar mangan. Ayo berangkat saiki. Cung, aku terus ning Lasem jemure ra ono. Waduh. Ya wis akhire ngepis. Memang kaedahe ngono, pokoke khusus ibu gak usah pamit. Akhire ra ono koordinasi. Kadang bolak-balik, tapi saya bangga. Aku kasil ning Lasem ra mesti diridani Allah, tapi nek nyenengno ibu mesti diridani. Oh, tak enteng. Kasil ning Lasem ngepis ra kasil ra sida kok repot. Tapi aja sampai ora sida untuk ridani Allah. Saya kayak rumah mbok mbek bojo kalah. Ke bojo kena dikeloni mbok ora kena terus luwe wedi bu. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Repot sok ngen dora wali-wali wiridan ra ditampa pangeran, muamalah ra ditampa kok iku geblek. Bojoku ya rumah tapi aja setingkat mbek ibu ora oleh. Anak iku Gus gak iso ngatur. Yen ra iso ngatur iki tak warai. Dadi porsinya kudu pas. Tapi bojo ya rumah, atau terus rumah mbokmu terus bojo ra rumah ya mulai tenan, tapi diukur lah.
Kayak teng warisan itu. Ibu warisannya biro, kan sepertiga by seperenam ya. Ibu warisannya biro, sepertiga sama seperenam. Nah bojo potensinya itu seperdelapan sama seperempat. Ya itu aja ukuran. Saya itu muamalah mbek bojo, mbek ibu itu ya itu tadi. Jadi nunjuk no. Dan itu kalau di ilmu faraid termasuk orang yang nggak pernah mahjub. Orang yang nggak pernah mahjub kan ubuah, paham ya? Bunuah, zaujah. Itu nggak mungkin mahjub. Jadi misalnya ngerti nih, kulo kan kadung di anak, berarti istri kulo itu kan warisannya seperdelapan, paham ya? Wis kadung duwe. Karena kadung kulo di anak, misalnya kisarannya orang tua itu sudus. Ya iso hitung. Sekarang sudus sama sumun itu banyak mana? Ya, banyak sudus kan. Artinya orang tua kita saat kita mati warisannya sudus. Karena rata-rata di anak nih sebayangnya rata-rata. Bojomu sumun. Jadi porsi jatahnya ibu itu masih lebih banyak. Jadi ning gone ismatul mal ya lebih banyak, ning muamalah harusnya lebih. Mana kula niku tapi kalau kapan-kapan nak tambah kiai gede, menawa kapan-kapan kepenting mobil lur, ben ora isen. Ora isen tenan. Saya tak ajak ku kiai kang ora santri. Gus badhe teng Lasem. Niku ana kawinan yo. Mengko kula bareng jiran yo muni ngono. Ya iya wae berangkat. Lah kula nu rawani, kula nu kan termasuk para pangeran nah, masalah hukum nggih, masalah hukum kula para pangeran. Kula nu diadat masalah santri kula, Pak Ape lu ngawan terus ngandani supir mulai isuk nu kula jarang. Pikiran kula nu ganggu. Kan terus santri Pak Ape turu ora tenang, ape lunga ora tenang mergo kesiksa kok ape lunga. Nah kula jarang kon. Lha kula bolak-balik ape lunga jebule supir kula ra ono ya bolak-balik. Gara-gara mau nyita wong. Mulane kula teng mriki biasa umbangan saiki, padahal santri kula iki kakak di mobil. Mergo kula nu ora seneng ngatur-ngatur wong ganggu. Kula kan kiai tenan, maksudnya wedi pangeran. Nah kiai rapati tenan kan seneng ngatur wong. Buat diridane Allah mbok ora pokoke tertata urip. Tertata mbae, dunya tertata-tata dunya iku pe ditinggal, toto ra mbok toto mbok tinggal. Toto yo ridane Allah, aneh-aneh wae buku tak ora tau. Ora tau daftar wali kok, dadi upeke iku mau tadi. Tak daleni meneh ya. Ridane Allah iku luwih penting timbang swarga. Bedune Allah luwih ngeri timbang neraka. Pertanyaannya, saiki Allah wis wujud ora? Wis wujud. Berarti Allah saiki iso ridho, iso benci. Makanya mulai sekarang juga. Ojo kok aku marem tenan nek mlebu swarga. Terus swarga iku jek esuk mbek, ridane Allah saiki penting di swarga mbek ridane Allah. Dan itu kita mulainya sekarang apa nanti? Sekarang. Anut hadis-hadis sahih misal ridha Allah bi ridal walidain wa sakhatu wa fi sakhatil walidain. Al jannatu tahta aqdamil ummah. Atau golek ilmu ini man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala wa lahu tariqan ilal. Saiki wong ngaji ngene iki sudah jarang. Malah ibu itu paling ndak itu ada sesuatu sing ketok ibu spesial. Wong kula di cah dalem mau loro, cah dalem ibu kula niku 6. Dan itu tanggung jawab kula. Kata tadi, aku wis ijek 6, apa-apa iki iso dhewe. Mosok cah dalemku mbek cah dalem ibu akeh aku. Aki saiki akeh cah dalem dekne luwih akeh mboke mesti diterima cah sitok. Bareng cah sitok iku ning jedeng mboke bengok-bengok wis ra ono wong cah dalem iku. Wancen upete elek. Cara kula samutu. Lu mau wedi bojo, wedi uripe ra sempurna kok ana tamu mah krusa piye. Wis ora lah tamune sing salah lha opo esuk-esuk mertamu. Sementing ibu aman, kira aku wis ngarang, ora ngarang ambek cah dalem perkara. Wah, ke tamu kok urung disaponi. Sing ngongkon rene yo sapa? Wah, aneh-aneh karo pokoke. Karo diri tamu-tamu mbok yo mikir, kiai iku dhe santri pegawene ngaji, men mbok tamoni terus bangunan-bangunan rumah kuwe gitu. Tamu ku arang-arang ben gak gagu. Pokoke bener kok ida Quran iku nek mertamu ning nabi utawa ning ulama warasatul anbiya walakin idza tu'itum fadkhulu. Jadi la tadkhulu buyutan nabi illa ayyu dzanalakum. Wong sowan nabi ngenteni ditimbali. Jadi dulu sahabat sange senenge nabi sowan selonang-selonong. Nabi akhirnya gak berkenan karena kalau di rumah itu milik keluarga. Alasannya seneng nabi, men sowane nabi itu keluarga, mungkin kepengin gedong Hasan Husain, kepengin bedo Fatimah, kadang kepengin bek garwane. Assalamualaikum. Ya sakake kanjeng nabi. Akhirnya ana aturan, nabi kalau sudah keluar ke masjid berarti milik publik. Lagi sahabat do sowan. Terus dipethuk mbek nabi ning teras masjid.
Karena Nabi ketika keluar berarti milik publik. Sekali masuk dalam berarti milik keluar. Gaibut latat hulu buyutan Nabi illa ayyudzana lakum, jangan masuk dalam Nabi kecuali untuk isi. Misalnya kiai, misalnya kalau teng Jogja ini semulang kue, bareng buat tututi suami naruhan. Lu kacau. Aku sekali neng naruhan, dia milik santri naruhan. Sekali neng sarang, dia milik santri sarang. Sehingga fokus, nopo. Kalau buatin sabung, bujuk kalau nak neng Jogja buatin nanti SMS. Biar fokus. Enggak darurat perkara ibu buatin nanti SMS. Biar jelas aturannya main biar nopo jelas. Ya sakit kiai ini, itu coba misalnya aku neng Jogja rong dino. Waktu untuk Anda, terus aku mulai untuk tututi rono. Terus aku keluargaku kapan? Aku santriku dewi. Gue keluar kecelok santri para kebahmu. Gue jarang suara nak buatin ditinggali. Ya karena tadi, nak mulang bolak balik, kalau mulang teng sarang bolak balik buatin suara. Mungkin yai nak ngersane ditinggali. Ha kok mulai? Ya tidak. Kalau enggak ya enggak. Kulo nate bolak balik, kulo nak termasuk ditinggali malam bodoh. Mbok ning nggonku tuh. Kulo wis sungkan, tenang. Pas iku bangun malam bodoh bagi duit ning butuh-butuh. Kulo kan yo ngerasa salah. Padahal kulo posisi ditinggali. Muni ono wae tamu ra ditimbali assalamualaikum. Maksudnya sebab orang itu diberi hak milik keluar. Apalagi malam bodoh itu kan milik. Nah kecuali beliau sudah buka pintu untuk umum ya sudah milik. Sampai sekarang saya kalau soal bangun itu nunggu dalamnya dibuka sedang milik umum karena berarti beliau menganggarkan waktu untuk umum. Kecuali dipanggil ya. Jadi tak balik mana. Makanya Nabi itu kalau sudah keluar di masjid, di teras itu sahabat kesuwan. Karena ini milik publik. Sekali kundur ya sahabat enggak. Ya tentu kiai tidak sesakral Nabi tentu enggak. Tapi cobalah diposisikan. Ya tentu jauh di bawah itu. Tapi kalau suwun ini supaya fair. Kenapa? Harus saja misalnya gini. Orang wali-wali itu misalnya kata Mbak Jendati, Pak Gelang, Pak Hamid Pasuruan, Pak Fadl. Itu kan sekali masuk nak sing wong alim nak rasolat yang ngarang kita. Atau beda butuh ini. Dari semulang neng masjid sak jam berarti kan diagarkan waktu kanggo kue. Permulang sak jam jadi ditututi. Mergurung matur khusus mbahmu berarti mulang. Lah anak kabeh wong kepen matur khusus, nak wong 1000 rak khusus. Cara kula lho niki madzhab kula, cara kula. Saya ulang lagi cara kula, sampean ndak harus anut saya. Ndak semua kiai harus saya. Itu hak mereka masing-masing. Cuma cara kula. Kula ini bisa salah, bisa benar. Cuma sing mirip-mirip tradisinya sahabat seperti ini. Makanya dulu itu wali-wali itu mesti nak medhik tamu di teras masjid. Karena dulu ya sudah kalau di teras masjid milik publik, no? Kalau nanti ngalami lho, kalau mulang tafsir, tenaruan gitu tenaruan. Anak kula nu sakit. Sangking kepingine bojo kula ra ganggu kula, langsung diterus. Ya mas sakit. Ya pun kula bar ngaji, kok omahku sepi. Padahal ya hanya berapa meter dari rumah saya, pondok saya. Saking ini bojo kula gak ganggu kula karena tadi. Juga sebaliknya, harusnya saya ketika di rumah gak diganggu santri, biar fair. Ya tapi ini gak mengikat, saya ulang lagi ini kan cuma etika saja, no? Saya ulang lagi ini kan. Tapi podo enake gitu, sama? Itu maksudnya la tadkhulu buyutan nabi illa ayat. Makanya sampai ayatnya ditutup inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahi minkum. Selonang-selonang sowan tanpa dapat izin itu menyakiti Nabi. Ya, menyakiti tuh misalnya Nabi baru mulang 2 jam mulai lagi dahar 20-an misalnya terus mulai assalamualaikum bihis. Boyo wongku mikir. Itu anak Nabi wis dahar, mbek keluarga cukup kabeh terus keluar ke masjid berarti menganggarkan waktu untuk publik. Nah, makanya inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya seperti itu menyakiti Nabi. Tapi faiz tahmimku Nabi menghentikan terus terang sungkan. Wah, ya, jadi jenengan uben ngerti lah. Semua sesuatu itu ada aturannya. Gitu. Ya tapi ulang lagi ya, tentu kiai jauh di bawah Nabi. Cuma kalau sama-sama gitu kan enak, no? Sama-sama gitu kan enak. Makanya di Quran itu Qurannya tidak salah, nyaman. Mau Quran durah khatam coba. Ini gini Quran la tadkhulu buyutan ghairu buyutikum. Ayatnya dia hatta tastanisu, ukurannya tuh nyaman dulu. Waktu salimu salam tuh nomor 2. Kamu gak boleh sowan ke orang lain, tidak nabi, tidak ulama, orang lain biasa. Kecuali kamu merasa nyaman. Misalnya Kak Fauzi ini kan saya ingin ngaji aku. Bareng ngaji lagi mulai masuk rumah baru 5 menit. Potensinya kan moro gede. Paham ya? Terus bojo ngrencanakno ngamuk ben diungkapno, mergo mau orang ketemu.
anak wis kepengin njuk sangu ape seko. Beri jeda kemungkinan ning jeding, jeda mendengar ngamuke bojo, jeda nggo nyangoni anak. Setelah tas tak nisu kamu rasa nyaman semua, waktu-waktu itu terlewati terus lagi ke assalamualaikum. Kan nyaman ora kok lagi mlebu omah 5 menit. Lagi bojone ngamuk assalamualaikum. Jeda sik ket. Ngamuk kok jadi ket. Lha iku kelirune wong Jawa, anggere wis salam koyo entuk legal sowan ora iso. Quran itu hatta tas tak nisu dimulai nyaman, istiqnas itu nyaman maknanya. Jangan masuk rumah orang lain sebelum suasananya kamu anggap nyaman. Lagi waktu salimu, ala dia ngaji durahatan. Kalau gini nanti diprotes kiki kok ngono Gus ora ngel-ngel. Orang ngono iku aturane Quran istiqnas dulu. Misalnya kalau uang isu-isu sowan nggone wong setengah itu, wae omah nyapu, sing wedok lagi ngompre blonjo, isa-isa omah rusak kabeh. Terus kowe salam ya sakake. Akhire sing di omah, moga-moga pinarak melayu nah hilang meneh. Ngongkon gawe kopi bojone orang disai, prayon ngalor ngidul. Mergo gak dielmoni, napa? Napa? Gak dielmoni. Jadi ukurane Quran hatta tastanisu, sehingga kamu merasa nyaman. Istiqnas itu nyaman. Lagi waktu salimu, lha kula ora kanca akrab putra-putrane ya Gus Yofun. Mboten ate kula dolan, nak mboten kedulan ki ketemu teng madrasah. Yen ketemu teng MGS teng Setai sampai sekarang. Sampai Gus-gus itu nganggarkan waktu saya ngajar di sarang dibarengkan jam beliau. Dan ketemu ning kantor. Jadi beliau jam dina Kamis kula nggih dina Kamis. Gus golek jam sing padha kok saged rembugan. Misalnya ngajar jam 8, saya datang jam 7 atau setengah 8. Ya sudah ketemu di kantor. Lanang ketemu lanang, bojo ya ben kono nyapu ribet. Ya ora biasa. Ora pamit bojo kok mangkat sarang isuk. Ya isuk. Bojo kula di dunia dhewe, bojone Gus-gus di dunia dhewe kan. Nanti ra roh bojone doning dia. Lah wong kadang misalnya ketemu temu mriku jebule ana acara, ini wonten acara teng Gresik lho kok. Ilang, kadang teko biasanya mulang teko jam 1 itu kok ngisak. Kok dia kok ngisak? Yo kok bumine pengeran aku yo muni ngono santai wae itu. Nah ini cerita, wong Jawa itu macane Quran itu rahata, macane langsung waktu salim, nggrewe salam itu suka ngerasa sah. Ono ayate hatta tastanisu. Apa meneh wong ini iki bar ngaji suwi sono sing jenis deser, mesti mlayune ning jeding sik. Ya to. Jeding bojo wis ngenteni kan wayahe blonjo ya mending. Wayahe ngamuk, anak wis ngenteni sekolah, utawa ngenteni ngamuk. Wah, wah anak ora ono sing ngeter. Dikai hak pengamuan iki dikai. Ben gak dadi kukul ya, dadi bojo. Nek iso ngamuk kan ra dadi apa? Kukul ra dadi udon jare nak ngamuk. Nah, engko kanca-kanca tahu diri, napa? Wis jeda kabeh lagi rono. Pemene saiki ana SMS malah luweh gampang. Iku ayate jelas hatta tasta disu lagi waktu salimu ala salame sik biyen terus. Salam ora metu-metu. Belajar atau ngaji. Ini cara kula ya, tapi kula suwun itu dijaga. Bukan karena saya kangelan boten, supaya orang itu beretika. Napa? Beretika. Jadi kula fokus Kang urip. Lho tenan kula boten son. Kula ngaji ke HP boten kula beto. Teng sarang boten kula beto. Sekali mulang ya mulang. Kula mulang teng sarang suwi ya. Ada mulang teng narukan ya ngoten tata sarang nek badhe sowan kula ngenteni instruksi kula. Kulo kan yo ngaji sama ada sarang teng dalam, tapi ya sesuai. Karena tadi sekali kulo mulai mungkin nukokno jajan mila, biasanya jadi nukokno jajan anak-anak. Kadang-kadang anak-anak wis wau di jadwal belanja, bapak datang terus tak mlaku teng pandangan teng pundi. Setelah itu terselesaikan semua, hanya anak baru saya ingat santri lagi jadwalnya ngaji. Santri saya ya sudah seperti itu. Itu fair, ini jenenge apa? Ora kok ngaji rong jam, baru ditutupi assalamualaikum. Lah nek kiai ini lagi ning jeding. Bar ning jeding lagi dahar sak puluhan terus piye gitu. Tapi penting gak cara kowe. Apa penting cara agama? Nah ini kalau mikir, maksudnya betapa Quran itu luar biasa sampai Rasulullah makanya punya sufa itu teras masjid. Jadi Rasulullah nak keluar kok pinarak ning sufa itu sahabat do mato. Ya, karena berarti milik publik. Ya sekali masuk dalam enggak, itu jenis apa? La tadkhulu buyutan nabi illa ayyudan alakum. Kamu jangan masuk kecuali dapat
Ini gue coro, tapi saya ilmu ini wis entek saiki. Mungkin salami banter oke ngono ae. Wa ghadabu wa ta'ala uta dukane wa ta'ala finari ing dalam neraka sarun welek minan nar. Wa wa itayu wali-waline Allah la yubaluna iku ora padha peduli sapa ahli wa min dukhulin sanging mutun neraka. Ida hasolan alkane hasil lahum gede ahlillah apa ridwanu ridane Allah taala. Fal hayatu mongko utawi ula wal aqaribu lan pira-pira kala jing-jing sinari ing dalam neraka. Iku la ta alam, ora ngrasa lara apa hayat biha lan neraka. Iku go pelajaran iki. Saiki kita bedheki, ning neraka iku ana ula ta ora? Jak jawab e. Ning neraka lho ana ula ta ora? Ana. Kala jengking iku yo sehat-sehat gendut-gendut padahal diobong. Neraka mergo dekne neraka untuk ridane Allah tugas. Tugas nyokoti wong kafir. Lho umpama tak radane Allah kan melok kobong. Lah iya mulane kalau jengking sampean nggo kanca. Lho kowe kok gendut ning neraka kok gendut. Wedhus kang mangani wong kafir. Mangani wong ayu-ayu artis-artis iku ngene. Ya artis sing kafir maksudnya. Artinya apa itu bukti nak sing diridani Allah ning neraka gak masalah. Kalau jengking yo delok wong kafir sing wis ning isor mojok ning guwa. Iku kalau jengking yo iso delok. Yo moro santai wae. Padahal posisi dalam kepanasan sekian derajat. Mergo kalau jengking iku untuk ridane Allah petugas neraka. Lah kowe nek ning neraka untuk ridane Allah yo ora panasan. Mergo tukang survei, paham ya? Apa? Jadi misalnya kowe wali, wis kowe moro neraka cek goleki santrimu sing ijek ning yo santai mlaku. Iki santriku to ora kok raine silang. Mulane kula suwun rai kok ilang teman-teman iki ben identifikasine iki gampang. Cara ning JT bro, VV apa? Sing tukang identifikasi kuwi. Oh enggak sing singkatane apa VV kuwi sing tukang. Ya pokoke iku dadi raine kok ilang teman-teman. Lah nek nek bentuk syafaate Nabi, kok aja disamu jake teman-teman. Ben raine iku jek uta. Lah iki identifikasine luwih gampang. Lah nek wis ajur mumur kan suwi ya. Tes DNA barang macam-macam kan. Makanya kaji Nabi nak ngendikan hebat tenan Rasulullah. Sebenarnya maksar kan wong akeh. Dewe Nabi ku jongke nak wudu sing sempurna. Misale rai ya dikai bonus kanthi sirah. Misale baso sirah ya ngeten. Kula untuk guru Mbah Mun pe guru-guru kula ngeten iki ben sak sirah ora kok cumit bebas sak rambut. Engko nak kowe sak rambut tok sinare kelip. Dawe Nabi kan ditakoki ngene, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau kenal kita sementara di akhirat itu miliatan orang?" Terus Nabi ngendikan ngene, "Kowe misale dhe unta. Untamu itu khas. Raine iku ana putihe, sikile iku ana putihe. Kemudian kumpul mbek unta sing kabeh ireng. Kowe niteni untamu ta ora?" "Nggih niteni ya Rasulullah." Terus Nabi ngendikan, "Inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min asaril wudu." Umatku ya sok ben ngono, wong kafir do peteng-peteng, wong PKI peteng-peteng, munafik peteng-peteng. Umatku raine do padang, sikile padang, rambute padang, tangane padang. Kabeh iku min asaril wudu. Terus aku niteni nek iku umatku. Lagi disebut yaumatarul mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum. Kowe ningali wong mukmin iku yas'a nuruhum, nure iku bersinar-sinar. Iku wae jek muni Rabbana atmim lana nurona, supaya nur ini disem. Lah saiki wudu kok dilat-dilat yo kelap-kelip blok-blok. Paham? Mulane nak wudu mau cemplungno raimu sak dasmu. Ben murup kabeh, paham apa? Basuh tangan yo sak adul. Paham? Ben sing murup ora mok sikut tok nganti tok. Apa gen budak adul. Ya nyemplung. Tapi nak mbok lakoni jare aliran, paham ya? Lah kok iku terus gampang. Lah nek wis gampang iku Nabi ngenali ya gampang. Ya matab yadu wujuh wa taswaddu wujuh. Angger sing padang langsung ashabil yamin, sing peteng ashabus simal. Disebut ya araful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Sing wong apik simahum fi wujuhim min atharis sujud. Dadi gampang. Lah kuwatir kula kowe iku kelip-kelip mojok ya aku golek ikan ngilang. Bocah kok. Ya sih ya ora iku kudu sampean apa? Wadang. Enak bojo ya peteng ya. Jadi ning anekdot dari ana wong wedi dibaris ning akhirat iki masyaallah wong wedi bojo repot. Ya iki bukti kalau jengking ning akhirat ning neraka iku tenang malah gendut-gendut. Mripate ya ora picek wadal diobong kaya ngono.
Ngomong kafir kuwi jek ning pojok neraka, jek ning gone jurang. Iku kalau jengking moro ya sak. Mergo entuk ridane Allah tugas. Saiki mulane wong Mu'tazilah ku kliru, nabi ku ora iso nyafaati, nang neraka iku ora iso diparani wong. Nabi ku kekasih pangeran men neraka tenang kalau jengking wae tenang kok apa meneh. Boyo wong ku mikir. Mosok neraka panase ngono nabi goblok kalau jengking ora kalau jengking iku wae iso tenang ning neraka mergo entuk tu apa meneh Rasulullah untuk tugas nyafaati umate lagi. Satu ngaji kecangkeman. Kowe yo padha dene. Seneng syafaat tapi ora paham logikane. Ya cok subuh iki paling paham mulai rada paham iki. Ya paham tuh lumayan iki. Maju to. Alhamdulillah ana gunane ya. Narukan rene 8 jam ana gunane. Ya iki jelas fal hayat wal aqarib finnar iku la tata'allamu biha. Orang rasa lara apa hayat biha kelawan neraka. Ya do gendut. Oh kalau jeneng neraka keren kan. Nyokoti artis-artis top sing kafir-kafir seneng. Nah, kalau jeneng lanang, nah, kalau jeneng wedok nyokoti sing. Yo takono. Ya jangan wong alim beda. Kalau nak ngaji wis kondang tenan ulama. Jadi kayak logika gampang. Artinya misalnya logika Rasulullah kok golek umat sing neraka kan gampang saja. Wong kalau jengking sing ora kekasih pangeran wae dikek hak ketahanan seperti itu. Iso goleki wong kafir dicokot. Ya padha kekasih Allah kaya kanjeng Nabi ya iso goleki mati apa di syafaat. Dan itu tidak tersengat oleh api neraka sama sekali. Wa Allahu ala kulli syai'in qadir gampang saja. Allah ngelola kehidupan kaya misalnya kaya kowe ini nak bernapas sampai paru-paru. Janggal urip ning laut. Allah iso mendesain iwak sing iso urip ning laut. Nah ketika Allah gawe makhluk sing butuh oksigen urip ning laut iso wae kaya ikan paus. Diatur sedemikian rupa ya iso urip ning banyu, ya iso urip ning darat. Ya Allah gampang wae. Allah ngelola ini gampang semua. Mulane nak untuk ridani Allah gampang kabeh. Lah ula-ula iku ditugas nyokoti wong kabeh. Lah nek dhek-dhek dhewe hancur ambek neraka kan gak sido nyokot padha kejet-kejete. Kan kacau. Tapi ula iki tenang, ya. Yo mau jago men ane neraka awur ula iki mau sing tenang iki mau. Piye resep piye tak koyo resep piye kowe kok tenang wae ngono. Ora malah jabing. Aku kon nyokot kowe itu lho. Sembrono tau ngaji naso ribet mbok cokot. Ya jelas yo fal hayat wal aqarib finnar la tata'allamu biya. Ya ana wa karon sadan wa ta'ala wa radhiya ridho sapa wa ta'ala anha saking aqarib itu kuwi endang mlebune aqarib annara neraka. Mergo mlebune neraka malah tugas. Yo malah napa? Wal maqala al-isran badu hakam akhina sula kaifa anta. Tingkai dengan budi ay ala hayya ahalin anta. Dengan keadaan faqala ana ma'al maulaki bareng pengiran ay mutawalli lumurina sing ngurusi urusanku. Alal muwafaqah ing atase nurut ya awamir iki maring boro-boro perintah Allah. Jadi wali-wali ini nak ditakoki, kaifa anta jenengan sepundi? Ana ma'al maula alal muwafaqah. Hubunganku nak ambek pangeran selalu cocok. Mane ora tau brun. Wa ma'an nafsi lan sertane nafsuku ma'al mukhalafah, alal mukhalafah. Nak ambek nafsuku aku nyulayani limuradatiya maring karepe nafsu. Aku nak ambek nafsu tak tentang. Jadi kita takoki kowe piye? Nak ambek pangeran aku nurut, nak ambek nafsu aku nentang. Wa ma'al khalqi lan hubunganku mbek makhluk alam nasihati ing atase niat apik. Jadi kalau aku mbek kowe ya hubungannya niat apik, ya mulang, ya macam-macam. Jadi jelas ya hubungan sih, ambek pangeran nurut, ambek nafsu nentang, ambek makhluk Allah alan nasihat. Wa ya nasihat adua wa ja'a ila maring perkara sidang itu temilma as-salahu te kaapian. Wa nahyu lan nyegah masa yang perkara sidang itu temilma al-fasadu te kerusakan. Jadi ngakoni apik, nyegah wa ma'ad dunya lan hubunganku mbek donya mata iha tegese sene-sene itu alat darurate muk darurat tok. Jadi urusan gue mbek donya sing pokok-pokok tok. Ora sekunder dilakoni, ora penting-penting dilakoni. Sing pas napa hubungan mbek donya apa? Sing pas. Ayo hajat iki sing hajat alazimati kang lazim, alati kang lamat fa kang ora ana menghindari mujud lah hati dunya. Mesti hubungan gue mbek donya sak pase wae. Jadi jelas kok dhewe wali piramu ma'al maula alal muwafaqah wa ma'an nafsi alal mukhalafah wa ma'al khalqi alan nasihah wa ma'ad dunya alat darurat alam